Sopo iku? Gebetan anyar ah. Dijal fotone. Wih, mantul. Wis kenal suwe? Wes, Lah wis tau kencan. wes ah. Lah piye? Wis jadian? Ya burung Lah terus mung dianggap kakak. Sik. Yo. Orang gue deodoran ah kowe. Lah iki deodoran. Rupamu kok ora nyenengno apa? Bocah dadi metu tahun baru duangel mentang-mentang dadi pacar gitu. Ya wis ngene ae sok metu ning alon-alon. Ya, kan kowe. Ya ora. Lah terus Kowe dodolane trompet ning alon-alon. Yo lah. Aku tak nonton bioskop karo ibu. oh ndasmu.